Arepe lumban. Ya tapi mamban do video tapi nak mata mo nak. Iya begena di ya. Iya begena. Ale. Kok. Nang sumber. Mbak, ente nono. Ente nono kok. Ente nono Sela. Nangis kok. Keutine arepe mbah pisan. Iya bau mbah pisan. Atuh ning sumber ae, enak deh di sumber. Kami wong dia pasir Pak. Awas dah Yasmin. Ya, suruh dah. Dela, Dela. Nek arek cilik adus. Kalau enak. Lah ya mau ape rono wedi banyune buwanten. Iya, cowok kok sarungan. Nggih suwal ndek di. Iku. Iya iki. Iya, iku kok sareng barang. Ya. Kok wedi dijunjung ae bang awakmu koyo kakung. Lek aku biyen le. Iya sih. Banjir pas aku teko alas karo kakung iku. Ibu, nang utine. Maraku dicuwandak di tatu ngintini sakmene kakung semono gure. Cuwandak. Nang sumber dalah. Iku wis aku wis ning kono. Nang sumber. Apa sih? Yo bene aja. Oke, adus arek adus kan pisan. Mari kon ndi ti? Mari kon ndi? Niku. Endi? Iku. Sing arek ibu adus. Iki enggak kan ibu. Aja. Enak wong adus pisan. Adus. Oh, keranane mau. Cepetan mari Sanul. Kene lewat sini Sanul. Saita. Tiga lagi kayak udah malam di Bombang diadus. Saiki panas. Jadi ki kudu melawan arus ini. Iki akeh pasir e. Dadi akeh wong golek pasir ning kene ya. Wow. Di pasir. Ada kita tak satu yang mergane nek sing udah. Wah, aja bu, Jangan bingung ngomong. Enak. Ayo. Seger permesa. Jangan nyala. Barang. Mah kene. Ikono malah juruan meneh le. Malah juruan meneh le. Iya sih. Wong sore sarangan ngene iki. Ada belum? Ada tabungan. Satu. Bukti pengira
Oh. Aduh. Oh ayo, ayo mau digone plastik. Apa? Plastik sing pinter ora terus. Iya. Tapi coba apa? Hei! Seger. Ener. Ini yang pemandian umbul gratis. Ah seru. Ah. Ya wis supaya neh tak sambung kono lak wis mari mergane. Enes sing gak gawe klambi kok kena copyright. Mari mulai. Oke, tikuse umba-umba. Loh, anduke kok gawa utingko. Piye andukan? Tak gawa duwe. Ya aku sabungan kok. Gawa duwe. Loh, kayak nauti teles kan? Anduke teles kok semburi. Wis andel aku. Iki wis arepe mulai sik. Rutine sik umba-umba. Lah, lho iya lagi. Kono lolong bae. Ya Allah. Ya. Aku gendong apa? Kau usah gendong. Saiki mulai. Seru sekali. Seger. Wisata gratis tanpa dipungut biaya. Alami. Seger, bro. Lah nang omahe utiku sing ditunggu-tunggu ya iku adus ning kali. Seger pol. Sampai adikku mau wis adus ping pindho iki. Mau tas teko karo aku mau mari ngono budal neh karo mbake. Aduh. Kok tak video neh tak wis teko omah utiku. Wis teko omah utiku tapi saya ditutup kuncine digawa Mbak Dela sik nang mburi mlaku karo ibuku bareng. Aduh.